dipinangkani lagu yeah. Dipun Mas Ejo. Dari pelak 6. Ya. Yo, ajeni hatur nuwun. Kelak. Siap. Monggo. Di studio. Kawang kawang terus ngalelo candi ambabar rasaning ati janji prasetyo satu cinitropi saking tresno sonten menika kanca-kanca niken sarintem campur sari nggih pun pangasane Mbak Niken Sarinten kaliyan Kang Garwa Mbak Paut menika pimpinanipun menika pesuganipun dados kedah kekalih menika kedah mangkat sedaya nggih kekompakan nggih sedaya para tamu nyuwun pangapunten sugeng santen sore hari ini diliput oleh Ardani Production. Terima kasih kerjasamanya mengke menika dugi dalem kepengin live streaming saged golek imawan di channel YouTube Ardani Production. Diabadikan juga oleh kanca-kanca SP Production menika saking suara video present teman-teman dari Dimas Tejo. Matur nuwun kerjasamanya sore hari ini Langgam Jawi Kalioyo katur pemirsa setia yang ada di Kalimantan Timur. Semoga di pesta bahagia Mbak Arimbi, Mas Negi, santen meniko, makili panjenipun Bu Yanti sekalian, Bapak Anjar Jaya, matur nuwun donga panjenipun sekeco, anggenipun ngrapi daran unjukan semoga. Nalika ing
ngaturaken sugeng rawuh menika Mas Anu, Mas Sugeng, Mas Daud, keluarga saking Sambirejo sak rombongan menika. Sehat-sehat nggih, bule-bule kula sedaya, matur nuwun. Seger awake, sehat ragane, lancar rezekine. Amin. Amin. Sugeng rawuh di daerah K3. Para ngerti to K3 iki apa? Takono Barimbi. K3. K3. Iya. Karangayu kelor Karang Mojo. Oh, disingkat K3. Monggo, Dhe matur nuwun, sehat. Nggih. Matur nuwun nggih. Adik ya, oh ya. Adik eh. Neng pinggire teman-teman pekerja seni, seniman Sriwati Gunung Kidul, teman-teman Mbak Arimbi, ngaturaken matur nuwun, sugeng sonten, sugeng rawuh. Monggo unjukane ngasta dhewe-dhewe, lelenggah sekeca sak cukupe nggene wonten lenggahan. Sampunipun mboten ngirang ras hormat sak kula warga, sumangga. Ketemu jroning ati kono ragu wowo dulu sunaring netramu bisa gawe ayem ing atiku opo kang dadi sebab pe rino wengi gandrung kapiranmu amarga solah bawane bisa gawe rehan paning atiku tanenno wiwitiku atiku so informasi teman-teman peladen untuk air putih sama teh pahit ditambah nggih kanca-kanca. Ya, sekali lagi teman-teman peladen di belakang untuk air putih dan teh pahitnya ditambah dulu. Tamune lir gumanti kesanipun sedaya saged menikmati. Terima kasih. Oke. Ijine ning gone keluarga dhewe iki ngene iki. Nggih. Dadi kadang nek ngarep ra pirsa ya mburi ra pirsa diinformasikan sekalian. Ya, memang. Oke. Okay? Oke. Okay. Ya, gitu dong. Jungkajak. Oke, gropo karmu dhewe nek iki. Nggih. Para tamu undangan, nuwun sewu sebelah malih kita infokan mewakili panitia dan keluarga menawi anggenipun lenggah ngunjuk daran kapenggale sampun cekap mboten sah nenggo dipun atur yamong tamu nek badhe kundur nderekaken sugeng kundur mangke wonten ngajeng ing pintu keluar menika sudah ada oleh-oleh dari keluarga Pak Anjar kalian Bu Yanti nggih menika kita memanfaatkan atau menjalankan protokol
protokol kesehatan dan yang berlaku untuk adat budaya di Kabupaten Gunung Kidul dengan mengikuti adaptasi kebiasaan baru. Matur suwun. Keluarga kita saking Sambirejo, mungkin nek ngunjuk wis marem pun sekeco, rasa dingak tuh jatuh di dalam kita metu kono kaya kau neng kono neng olah olah. Ya, ya. Matur nuwun. Oh, mau foto? Ya sekini kena. Ayo, ayo. Alah, alah. Ya, foto bareng bareng. Monggo yang mau foto pernah melu 3x4 2,5 Tansa kepingin derek nitip salam ke Mak nggih, obat tak kirimi video ro Mbak Niken. Nggih, Mak Parti sehat semuanya didoakan nggih. Amin, amin, amin. Enggak. Pun, oke. Matur nuwun. Ibu